Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentraman so kawilijengan saking peparingipun Gusti mugi wonten ing kawula sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dimateng para sesepuh para bini sepuh kang pantes pinudi saged bekten ingkang tansah luhuraken tarmaning bebrayan agung. Para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding wedha wahyuning ilahi. Mila pantes lamun atus panuntun kiblating panembah saha ledha ing pitutur. Wonten agung dimateng panjenenganipun para tamu kakung swara putri ingkang dan kalingga murdaning akrami. Katentreman saha kawulajengan saking peparingipun Gusti mugi wonten ing kawula sedaya saged jumbuh kaliyan panggung ing raos dimateng kiblating panembah langkung rumiyin sumangga kawula tansah nderekaken manuka puji dalasan syukur wonten kasebut Gusti ingkang Maha Wikan. Awit saking dawuh saking panjenenganipun Bapak Sularno dalasan Ibu Indah Sri Lestari kula sari cak campur sari ringkes eka nada bijil saking lalatan gathak suka harja makmur badhe caos panglipur dinaning panjenenganipun para tamu kakung Suwana Putri mugi dadosna renaning ing penggalih campur sari ringkes eka nada hangan di Swarawati ingkang cacah 3 kula badhe nembangaken sawiji mbaka sawiji dimateng panjenenganipun para tamu kakung Suwana Putri jumenengipun diajeng Siska katur lumantar eka nada semoga Mbak Siska katur dimateng panjenenganipun para tamu kakung Suwana Putri ingkang angka kalih wonten Ya Ayu Cindy ya. Menika tesih lenggah wonten ing SMA. Ya, adikku dhewe wonten Dia Ayu Tiara Saksase. Wah. Dimateng panjenenganipun para tamu kakung Suwana Putri katur lumantar kadang-kadang Kanada kanthi pambuka wonten ing ati acara pahargyan wonten ing siang punika. Katur sumangga kanca-kanca utawi kadang-kadang campur sari ringkes eka nada ingkang sampun dipangarsani utawi pimpin dening panjenenganipun Bapak Bambing SHMM. Katur sumangga dados
katur di batang panjenenganipun para tamu kakung Swara Putri. Samuga dipembuka wonten ing erkan menika kadang-kadang campur sari ringkas. Kanada mijil saking laladan gadak Sukoharjo Makmur. Kula piyambak wonten ing Dimas Konilo Blangkon ditel wonten ing Baki Sukoharjo Makmur ugi. Lumantar kadang-kadang Kanada.